Aja lho. Ning kadang-kadang awake dhewe ngengkel nguber karepe nepsu. Nah, ya kuwi. Kuwi Allah lek kuwi ya. Sing kadang-kadang gare bubrah, gare rusak nguber karepe nepsu. Karepe nepsu. Mulane kanggo pengeling-eling awake dhewe iki tetep manut karo kebecikane atine dhewe-dhewe. Laras. Kuwi lho sing. Mas ya sampean kaya ngene iki lek atimu apik kan ya panggah dicintai ngono lho Mas ya to. Sik iki ndak penak iki. Sik. Piye? Kok enek kata-kata Mas yo sampean koyo ngene iki. Ya Mas yo ganteng ngene iki lho. Nah, ngono lho, ngono. Aku kok nang ganteng ngono ben roh podokan atus kene. Ben marem. Ben roh lek aku nang kene iki ganteng ngono ben roh. Ya ben marem. Heeh. Ya Mas yo bodine koyo celengan Semar ngene ya. Jenenge Pak aku malah koyo kakus ngono iki. Ora, opo iki koyo celengan Semar lho, Pak. Heeh, tapi rada dhuwur. Rada dawa titik. Iya, sing penting ki atine apik, Mas. Atine apik, tumindake saben dina ya apik. Tumindake apik. Iso gawe contoh. Mas-mas sing rawuh iki. Iki ya kanggo apa iso kanggo tepo tulodo, kanggo contoh. Iya. Sebabe apa tumindake apik. Alhamdulillah. Enek tanggane apa duwe gawe ya becek. Buah. Ora peduli apa ki jenenge ning omah sik duwe penggawean apa, lembur apa ditinggal. Iya, ditinggal. Menyempatkan meluangkan waktunya untuk menghadiri dan memberikan doa restu. Alhamdulillah, terima kasih atas doa restunya untuk kedua mempelai ya. Ini juga salah satu tindakan baik itu memang seperti itu. Iya. Dan juga kayak awake dhewe iki insyaallah ya dinilai apik. Nah, betul Mas. Soalnya awake dhewe atur lipur iki insyaallah dadi senenge bungae manah para pamirsa, para rawuh dalu. Dadi pahalane awake dhewe ya Mas ya. Pahalane awake dhewe. Amin ya rabbal alamin. Lek arep tumindak Allah eling-elingan siji. Piye? Umpama kowe kok arep nyolong panganane kancamu ya to. Iki elek-elek nyolong lawuh iki nyolong lawuh. Lawuh umpamane. Oh iya. Meri njaluk loto, kok sampean melek. Arep njukuk lotone Meri. Sungkan. Amprih ngenteni lenone Meri. Lenone Meri ya. Pas njukuk, iki kan jenenge ya ngutil, ya nyolong ya to. Pas njukuk iki tangan tengen njukuk, tangan kiwa rada obah nang ngene. Mergo nyapa? Loh, awake dhewe ditutne malaikat Raqib dan Atid. Raqib di kanan, Atid di kiri mencatat amal keburukan. Lek kok obah ning ngene, malaikat Atid ora roh, keri, dadi ora fokus. Malah ora nyatet. Lali ra dicatet ya lek kuwi ngwang. Ora kecatet malaikat Atid keri kok kene. Iki tips lho, Bu. Tips iki tips. Tenan sing ora nyimak iki mang wah getun. Getun iki ya. Matur suwun, Gus. Gus Bakir ya. Monggo dipun lajengaken. Oh baik kene. Kon ngobahne ngene lho malan. Ora oleh linggo ki arep mbok panjer ning kene apa piye to sakjane iki? Aja lungguh sik. Sembuh atune wong iki. Kanca-kancane loro-loro mosok siji wis ngono kan ndak penak. Iya, oke. Iki apa loro to? Lho lorone engko saiki pinarak dhisik. Jen ngoncak ngancit nek wong iki cah mestian. Aku demen garapi wangi demen. Nggih, tentunya masih dalam rangka hari bahagia malam hari ini di kediaman Bapak Budiono dan juga Ibu Sukamti, pernikahan putri tercinta Mbak Grisma dan juga Mas Danang Prasetyo. Nggih, kembali berhibur bareng MMT Campur Sari, dihadirkan kembali sinden kita hari ini ada Mary Octavia. Joget kok sing pokro titik no kancane ra sebagai nggon mundur-mundur jentit. Kadung tresna karo samingan. Kadung tresna piye wong ngene iki lek ora urusan profesionalitas kerja aku giyah karo kowe iki. Pilih penak satru tenan aku. Lah aku lho nyawang awakmu gah. Lah nyapa? Ya ndemok paling gelem.
Demok apa penak? Mek-mek no. Mary, Ya. ini kita juga menunggu atensi saking bolo-bolo dulur-dulur para rawuh ing dalu punika, mbok menawi wonten ingkang badhe nderek tetembangan, nderek nyekar, menyumbangkan suara emasnya dipersilahkan atau sekedar request juga monggo. Monggo. Yang jelas waktu kebersamaan kita masih panjang. Ya. Saking dawane Mer, saking Iya. dawane iki dadi melekuk-lekuk ngene gitu ya. Saking dawane. Nggih. Ditunggu atensinya, monggo yang mau gabungan dipersilahkan langsung menghubungi hamba. Allah. Nggih. Lek kalau mau kanca-kanca Sinoman anu Mbak Mary. Lagu ambiarane urung Mas ngono. Ambiaran. Iya. Wah. Dadi kan sembarang wong ambiaran pokok rada ngambiar. Jenenge campur sari. Mas. Campur Berarti sari. campur. Sari. Lek campur dijo kuwi ning warung. Campur sari. Oke. Nah, disiapkan tembangnya Mbak Mary. Monggo. Mie. Iki opo to, Cak? Ampun ya. Abi. Kobong. Iki ngombe ku iso kobong. Ben kobong, ben kebul-kebul ndak sedaya. Suwun. Terima kasih bangsa Indonesia. Yeah. Kasih. Kembali diaturkan bersama Sun Audio, Konring Pro Video Shooting, juga teman-teman YouTuber yang lain matur nuwun rawuhipun luar biasa selalu mensupport. Matur gunging panuwun sedaya kemawon. Nggih. Ini ibu-ibunya yang nanti juga boleh nyanyi, Bu. Mbak-mbaknya. Nah, monggo yang biasa bernyanyi, biasa bergoyang ya ta. Ben iki engko suasanane saya regeng, saya gayeng, monggo sesarengan goyang bersama, nyanyi bersama MMT Campur Sari. Kami tunggu gabungan panjenengan. Nggih. Heeh. Iya, engko Mbak Manten karo Mas Manten ya hari spesial ya kudu bernyanyi duet. Mbak Krisma sama Mas Danang, nggih. Engko lek Mbak Krisma karo Mas Danang iki nyanyine paling sinarengan, ngono ya pantes. Nggih. Monggo diaturke MMT Campur Sari, ada Mary Octavia. Oke, kita kasih Bukit Berbunga. Sirku nyapa kowe? Oh, bos, dasi bocor. Indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba, mentari tenggelam di gunung yang biru, langit merah berwarna sendu.
melintasi jalan setapak